wonten mriku kali Mbak Ulin Pak Bondet. Niki penyanyi masih muda belia. Yo yo. Ternyata ini lagunya Pak Bondet juga suka. Terus iki lagune iki sing dikersake ya Pak Sarno kalau wingi. Nduk. Sik, Nduk. Baru foto. Didawi ada Bapak, ibu-ibu didawi nyantel, Bapak. ibu nyantel. Arep diparingi. Napa Bunda? Kecantel lho Oh, kecantel. bajuku. Nduk, arep diparingi Nduk juragane Pak Mujimin Nduk. Lagune Ripun apa Pak iki, Sendika Bos? Dawa. Perahu layar. Perahu layar. Oke. Nggih. Siap. Siap. Niki nggih. Matur sembah nuwun. nuwun. Ini tiket numpak perahu layar ya? Numpak perahu layar. Iya. Numpake kowe yo kleru. Numpake Dik Ulin. Motore maksudnya. Aja. Oh, tak. Bari apa? Syukur bisa nyawa. Kadang bisa dadi reja. Atene ora ilang. Dene padha lara apa. 99 ayo. 99. Ibu monggo Bu.
Dik. Bar iki mengko Nggih. kanca-kanca arep pindah nang nggone Pak Kadus, Pak Chandra. Nggih. Jenengan katut ora? Alhamdulillah mboten ora. Anda belum beruntung. Bukan masalah beruntung. Lah apa? Lah kene larang kok. Ayo. Mulane aja larang-larang. Aku pilih Pak Mujimin. Kaya aku lho 75 mangkat terus nggo kloso Pak, nggo mason. Juragan kok pokoke Pak Mujimin kok aku. Karo kayak. Mak Eko. Ini. Pak Eko. Pak Eko. Oh, Surabaya. Tadi belum wis request lagu lho. Belum toh? Belum, Pak Eko. Ya sesuk kelas 5 rong tahun meneh ditanggap toh, kowe ki lali toh. Oh iya ya. Nyunatke sapa ayo isi kelingan ra? Dek Dek Gibran. Gibran. Ya, Oh. mana ini Dek Gibran mana? Mana Mas Gibran? Mas Gibran. Mas Gibran, besok jangan lupa penyanyinya Mbak Ulin gitu ya. Yo, MC-ne Mas Garangan Uli. Uli ngono ya. Pokoknya anggere Uli dan Ulin. Yo, oke. Tapi garangane iki wae. Kowe ora toh? Ora. Ayo Yo. diteruske Mas Uli. Oke. Syukur bisa nyawang unang bito dadi rejo Ora ilang ora ilang done padha